Datan kuwawa mangsa marang gogori dewi. Apa maneh tumraping manira menyampaken ira paman. Kaya siagehan bekpali marmaning karaton hawit sapa to ingkang kawogan. Mbapati rungkut ngobori marang peteng jem gumbal ruwet muhung paken ira paman Harya Sengguni. Kawula nuwun ninggi. Sang kalangkung bingarau sing manah patik bro kinajak sasamaning ngadase. Namung anggen kula marak wonten ngresa Padikendra kepareng kula cumadeng dawuh menapa menggah ingkang dados wigatosing pahamaning dinten menika. Paman Harya Sangguni nadyan akeh ingkang tuwa ngungkuli peknira paman. Akeh para kadang kang sentosa dada baune. Lasan sakepal sisih gumbalane sak pranggul jejenggote. Nanging kaya tanara kang pantes manira kanthi wawan pangandikan muhung paken ira paman hawit kang saka iku. Aradika para ngayun paken ira kadhep paman manira bakal hamba bari wigati ning pasewakan. Hanjrah ingkang puspita arum. Kasiliring samirana mrek kandanya maweh raras paraning driya